Oke, balik vlog meneh bareng Momen. Sopo sih Sing golek kacamata kuda iki lho. jare kate golek kacamata renang ya apa sih? Sabar. Iku wis nemu kacamata kudae. Pas, ganteng ono kaca gak? Oh iya, kono kacae, Mbak. Iki nanti. Iya ta mas, saya terlalu yo iki kacamata besinya. Saya tak coba nasi lawas. Terus tak kate coba ae rewel lo. Aku mau golek sing pas iki kayak kuda. Ono sing lainnya gak, Mbak? Kene, Mbak. Sik ya, Pak. Kacamata besinya, ono kacae 15.000 ae wis. Ono kaca beningnya lo, gratis. Apa iki? 20.000 ono gagange. Kacae sik resik bisa. Mboten sithik oleh, Mbak. Kerja kate gagang kacae sing tak gawa mulih. Ya, Mbak ya. 15.000 lho. Wis, kayak masih kacae 10.000, gagange 10.000. Jadi tak kei rega 10.000 ya apa? Benae wis bonus akeh kayak ndelok kuda kan maksudmu? Yo, kayak ndelok kuda yo. 10.000 yo. Wis 15.000 wis, Mbak. 15.000 wis yo. Loh, bingung isa sih. Gak apa kayak ndelok kuda 15.000. Wis, sampe nae vlog yo. Cek lari. Subscribe.